Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ja'alana Allahu wa iyyakum min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Amma ba'du. Zikrullahi shifa'ul qulubi. Akhrajahu Dailami fil Firdausi an Anas radhiyallahu anhu. Zikir dumateng Allah Ta'ala menika ndadosaken tombone ati. Lah berarti lek wis enten kalimat tombone ati, otomatis kula panjenengan sedaya niki saged ngraosaken, oh zikir iki tombone ati. Berarti kula sampeyan niki atine perlu ditambani. Kalau perlu ditambani, berarti hati ini sehat napa loro ngoten niku. Loro lah ngoten. Mulane penyakit hati mboten nek diitung. Dengki nggih. Niku ya penyakit hati, sombong penyakit hati. Unek-unek elek penyakit hati. Suudzon nyono elek nang sapa ya penyakit hati. Mediti urusan nang Allah Ta'ala ya dadi penyakit hati. Sebab kula panjenengan sedaya lek nang donya niki lak murah, enteng. Luwe-luwe bab waktu. Urusan dunia waktu los. Nyacal urusan nang Allah Ta'ala. Atau urusan akhirat, mungkin waktu lah dihitung hitung mawon. Sampeyan lewen mlebet khalwah nggih. Biasane dihitung napa? Ki sik Senin, eh? Selasa, mareng Selasa dihitung maneh. Sik jam yami ini ae. Lah niku pancene ya ati niku wae sik durung waras. Ngene wis atine waras niku wis boten ngoten wis. Wis ora kating ngitung waktu, ora kating ngitung napa niku tak dina, tapi atine niku wae ya wis niat nang ngersane Allah Ta'ala, niat belajar zikir, niat golek ilmu, niku ndutuno atine malih loman urusan waktu. Liyane nggih sami tenaga nggih. Tenaga kula sampean lek urusan dunia lah enteng. Luwe-luwe ndelok di luar ngoten niko. Olahraga nggih 45 menit, istirahat diluk maneh 45 menit maneh. Kadang sik ana tambahan maneh 15 menit, 15 menit. Dadi pira niko? 45 pindho 90, 15 menit pindho 30, 90 karo 30 pinten niku? 120 menit. Jadi niku mboten ngrasakno. Lah kira-kira kula panjenengan sedaya nggih dijak zikir bareng-bareng tafakur nggih karo lungguh tempo ngeten niki. Kira-kira rong jam ya napa kira-kira. Ya bengok-bengok nggih. Gulune ya bengok-bengok. Luwe-luwe jenenge sikil niki. Rumangsa ana enak awak jere sikile aku iki lara. Lah ngoten. Ngene lek lungguhne pun lungguh sila sikile lara. Ngono. Nanti slogo biasa ae. Sikile cek mboten lara, kethek lara ya malah ngriwuki nang zikire. Nah niku gambaran. Nah, zikir dumateng Allah Ta'ala menika cara diperinci nggih macem-macem. Ana zikir lisan, ana zikir ati, ana zikir sirri. Sing jelas kula panjenengan sedaya ten mriki niki goleki, melajari, memahami, mbuktekno belajar, mbuktekno zikir sirri. Lah zikir sirri menika panjenengan nggih butuh. Kula panjenengan sedaya zikir lisan nggih. Kula sampean tepak bagian nyanyi samane saged zikir napa mboten? Hah? Berarti mboten saged mong jene lisane mek siji. Berarti wis gak iso. Kuping nggih ngoten, pas ngrungokno napa-napa pidatone presiden, pidatone bupati, ambek zikir, gak iso mriki. Dadi wong jane mek siji sing gawe ngrucing dirungokno niku ketoke loro tapi siji ngoten lho. Kuping niki ya loro, saged ta kuping niki sing ngrungokno A, situk ngrungokno B, tak bagi arek kupingku ya gak iso. Lah ngoten nah. Lah ana meneh zikir ati,
Nggih. Lah, zikir ati niku nggih ngoten. Kula panjenengan sedaya niki nggih, atine niku wau muni, nggih. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, lesane muni, atine muni. Nah. Lha wis zikir siri, seje maneh mboten mriku. Mula sering kula aturaken, nggih. Wudu menika pun klebu zikir. Zikir bangsa penggawe niku. Lah tapi sing kathah nggih nglampahi wudu, zikire niku zahir. Dadi sik jasmani mawon. Konsentrasine kadang boten nyambung nang wudune. Mula kita wekdal wonten ndek khalwah ngeten iki belajar wudu, zahire niku wudu, konsentrasine niku wudu. Lah konsentrasine ya napa? Sampai di konsentrasi niki iso ngrasakno rotone banyu sing ndek wajah. Sampai iso krasa segere banyu, ademe banyu ndek wajah niki. Sampai krasa kabeh ndek anggota badan niki sing digoleki ya niku. Rasane rotone banyu. Niku lek wektal wudu. Lah lek wektal siram nggih sak ten sirah niki nggih rata rasane niku wau. Ten anggota badan sing kanan dirasakno niku sampai krasa rata disiram banyu kabeh krasa rasane niku wau. Kiri ngoten nisor kabeh niku. Dadi sak awak sak kudut sampai krasa kabeh. Lah belajar ngrasakno ngoten tok mana ya angel lah. Lah sing kadah niku wau nggih kegudha niku wau. Zahire wudu nggih pikirane konsentrasine niku wau nang liyane wudu. Niki jenenge gak kompak. Jabone wudu, jerone di luar wudu lah gak kompak kah? Padahal didhawuhi Allah Ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Sira kabeh anggota badan. Sira kabeh ati. Sira kabeh siri. Menyatu kabeh oleh gocekan tampare Allah Ta'ala. Nah, tampar niki gambaran. Dadi iso nguatno, nggih. Nah, kula panjenengan sedaya gocekan Al-Qur'an, Al-Qur'an koyok tampar kena digawe nguatno iki, gawe nguatno iki, digawe nyambung iki. Niku koyok tampar ngoten niku wau. Lah engke lha wis telu niku wau menyatu, nggih. Jami'an, nggih. Terus akhire sesuai karo dawuh Allah Ta'ala, wala tafarraqu aja pecah belah. Jadi anggota badan ini kau ngelakoni wudhu, pikirane di luar wudhu lah pecah belah nih kau, dewe-dewe. Lah, luwe-luwe, kula panjenengan sedaya telu niku bisa dadi siji. Zahire niku wau wudhu, konsentrasi ini ngerasano anggota wudhu sing diwasuk kabeh sampai krosok kabeh. Lah, akhirnya sirine bagian hadir nang Allah Ta'ala, zikir nang Allah Ta'ala. Lah, zikirnya siri niku wau hadir ngrasakno hadire ngrasakno madhepe ngrasakno didhep rumangsa didhep Allah Ta'ala. Lha wis metu napa telu niku wau wis didadekno siji. Lah insyaallah syifaun nggih. Dadi zikir rupa wudu sing kaya ngoten niku wau malih dadi tamba. Tambane ya napa? Penyakite ya napa? Saumpama kula panjenengan saya digambarno sak durunge wudu niki nggih lara tukaran geger debat ati pegel ati mangkel utawa pikiran pas kalut bingung ngurusi iki ngurusi kok lho terus nglakoni wudu sing nyesuai niku wau dibuk saged dibuktekno wis masuk sikil kali niki wau kok rasane niku wau ilang sing ngarep niku wau lah niku ndodono hasile wudu. Nah, tapi sing kata masuk ngoten nggih geger mbumbik kancane mbumbik sapa ngono wudu mari geger wudu wudu niku sik kok bernutukno sitake mang kok ora tak omongi ngene sih mang jar ning kok lek kepethuk maneh tak omongan ngene niku wudu campur geger. Lah lek wis wudhuhe campur geger salate kira-kira ya napa? Mang sitek ora tak tunjuk. Iso tak tangane moro pisan ten mriku. Dadi luwih gedean maneh. Lah mila ten mriki niki dipelajari nggih. Dadi belajar kesembarangan niku wau suci, badane ya suci, ngono.
tedanane ya suci, prosesi tedanane ya suci, ngoten. Terus napa kene pakaiane ya suci, tempate ya suci, terus disucani maneh napa hadas cilike, disucani maneh hadas sing gedhe maneh. Hadas cilik niki cara digambarno nggih, kejadian di alam dunia niki mungguhe nafsu niku aku seneng enak lega. Tapi legone tergolong cilik. Ngono. Samane mripat nguasno wong. Aduh, kok iso kaya pas ngono. Lah tapi lah isih durung sak awak lah ngoten nah. Niku napa dadi sebab hadas. Ngoten niku. Lah, hadas niku cara digambarno malih ngeten. Dari mata turun ke hati, meripat ngewasno omah api, ngewasno sepeda motor api, ngewasno konco sembarang api, nut napa roto nang hati ini wau nete ireng. Lah tete ireng ini wau, baru ilang tete-tete kotoran-kotoran ireng ini wau, dibarengi karo anggota wudu sing diwasu, globior, di hati ini wau, koyok napa ini wau, sing tete-tete ini wau, moro koyok disiram ngeten. Ilang, ilang, ilang. Barang wis mari wudu digambar no ati kula sampean iki putih maneh wis. Wis kaya dene tas lahir niku wau. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Dadi setiap bayi sing dilahirno kadane bersih. Ora ana titik ireng, ora ana duraka, ora ana maksiat, ora ana nyalahi, ora ana zalim. Lah ngoten. Putih maneh diwudoni niku wau. Lah wudune nggih niku wau zahir batin batine batin ngoten anggota badan mari ngoten enten maneh di jero niku wau atine niku wau konsentrasi nggih atine konsentrasi mari ngono sirine hadirna Allah taala lah barang keadaan ati niku wau bersih digambar naraga niki mari adus pakaine apik kabeh sembarang niku wau wis pantes nekani panggilane Allah taala. Allah Ta'ala lek manggil merintahno masang khalifah, masang pengganti. Sapa pengganti ini khalifahe panggilan niku wau muadzin muadzin. Dadi tukang adzan niku termasuk khalifahe Allah Ta'ala dikongkon manggil napa kaum muslimin, kaum mukminin kabeh. Allahu Akbar, Allahu Akbar padha mara. Lah mara niku wau nekani panggilane Allah Ta'ala. Barang wis dipanggil tembriku kadhane bersih matur. Allahu Akbar. Durung matur napa-napa wis ngegumno dhisik nang ngersane Allah taala. Panjenengan Gusti Allah, Zat ingkang agung pengapurane. Ngono. Zat agung pengaturane oleh ngatur alam donya niki nilaine gedhe. Lah tapi nggih, memahami nilai niku ya angel. Contoh nggih, diakali wong nggih. Ya kali uang sakit lah kalau sampean angen-angen sing iso nilai gede ngoten. Eh? Kan ya angel lah boten memahami. Atau gagal nggih. Dadi sampeyan sampean iki nggih moro dijak karo ustadi ayo nang wali limo daftar dhisik nggih. Barang daftar dhisik wis wayahe budal meneh. Data sing daftar dhisik niku dicorek dhisik sepurane yo. Sampeyan lah wis balik-balik amelok nang wali somo ngono. Atau nang wali limo sepurane meni sampean gak iso berangkat lho sing gak berangkat niku wau lek ngene paham nang pengaturane Allah taala sing agung niku wau paham enteng alhamdulillah aku dislametno karo Allah taala gak diberangkatno lho kok saged ngoten mungkin aku dislametno iki ngene engko ana ning Gresik kono nggih mlaku-mlaku ngono kejeglong sikile kecekluk ngono. Jadi budal sehat mulai gak iso mlaku, wis gak iso nyambut gawe barang. Ayo. Sebab awak ini kuau hasil ketoke hasil budal tapi nyatane mulai malah gak iso nyambut gawe 15 dino sak wulan atau kadang iso wulan-wulanan barang. Kok durung nyambut gawe, sikil durung kuat ngono. Akhire karo Allah Taala disakeni bodomu iki akeh iki. Bojomu, anakmu, anu liyane. Dadi awakmu kuwi cek ora keceklok ning Gresik kono. Dadi saiki cek ora tak budalno, ngono. Lha wis paham ngoten lek kari alhamdulillah tok nggih. Barang sing ora paham, kapan maneh ngejak aku rekati kate melok ngono. Wis. Nah, niku golongan wong ora paham niku wau. Mulane Allah taala ngatur alam donya kabeh niku wau
kelawan keagungannya Allah Ta'ala oleh ngatur nilainya gede. Jadi kula sampean nekani panggilannya Allah Ta'ala dan mereka wis ngegumno disi Allahu Akbar. Terus akhirnya diterus omane oleh ngegumno niku Allahu Akbar kabiro. Saestu Gusti kula ngegungaken dumateng panjenengan, estu-estu ngegungaken kula. Mulane kula sampean krana wis oleh ngegumno niku wis temenanan tangan gak wani obah, dengkul gak wani obah, sikil gak wani obah, sirah dingklu wis gambarane awake kaya gombal amo wis gak wani gak iso apa-apa. Poleh madhep dan nang zat sing agung pengapurane, agung pengaturane. No. Barang faham ten mriku niku wae nggih. Diterusno maneh. Walhamdulillahi katsira. Kula gesang ten alam donya niki sak pola tingkah kula, kejadian kula. Panjenengan manggane maringi napa-napa ten kula, sedaya niki wae sae. Akhire kula sampean balese jawabe niku wae walhamdulillahi katsira. Dadi sakabehane puji petang perkara sing sebab kula sampean iki diparingi pengaturan-pengaturan sing dijerone pengaturan-pengaturan niku enten pirang-pirang kenikmatan, ning jerone pengaturan niku enten pirang-pirang kemanfaatan, ning jerone pengaturan niku enten pirang-pirang kebahagiaan, ya bahagia dunia ya bahagia akhirat. Akhirnya temriku kathiron ngono. Dadi kok cara diunene gampang-gampangan. Kula syukur dumateng panjenengan sak kuwat-kuwatipun notok wis. Dadi kathiron niku wau ngoten. Terus akhirnya rumangsa oleh awake niku wau wis diatur komplit kabeh, nggih. Terus awake niku wau maha sucikna Allah Ta'ala wa subhanallahi bukrotau wa asila. Ngelem mantun ngelem maha sucikna nang Allah Ta'ala. Murni panjenengan Gusti ngono. Sing oleh ngatur alam dunya kabeh niku wau sedaya niku wau suci saking kekirangan, suci saking cacat, suci saking elek, suci saking bahaya, suci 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 sak teruse. Dadi oleh maha sucikna, oleh nucikna nang Allah Ta'ala niku wau esuk santeke sampai ketemu sore, sore santeke sampai ketemu esuk. Wa subhanallahi bukrotau wa asila. Jadi pinten nih kau. Mari Allahu Akbar kabiro, walhamdulillahi kathiro, wa subhanallah bukrotau wa asila. Ping telu nih kau karpe nopo ngeguno nang Allah Ta'ala, muji syukur nang Allah Ta'ala, moho sucikno nang Allah Ta'ala. Lalu saja nih tiang sing ngelampai sholat nih ora ono istilah wiritane. Ya apa, ya apa, ya apa, ya apa, ga ono saja nih. Lek difahami nih. Tapi krono gak difahami sing diwaca bendina niku wau. Dadi lek wis katene ngelak napa katene mapan turu mboten niku pikirane ngeten. Meni yo obol. Dilungkas ngono. Lah iya lek ngono meni yo obol. Dan ngono kok cara mbek nyekel tas belat oleh piro lho lurun nggih. Terus dipikir-pikir meneh. Lah iya meni yo apa meneh oleh telu. Klodak. Terus pikir-pikir meneh. Lah iya meni yo apa sik ngono-ngono ngono ae. Dadi sing diwirit meni yo apa, meni yo apa, meni yo apa. Niku napa rencene mboten difahami, tapi lek difahami niku wis kari kabeh iki mang wis apa jare, sing penting aku iki dikai panggonan ikhtiar ya wis ikhtiar sak mampuku. Wis apa jare Allah Ta'ala, krana lek wis balekno bab ikhtiar nggih la haula wala quwata illa billah. Ora ana daya kati ikhtiar. Wala quwata ora ana kekuatan kati ikhtiar. Kata uang niku orang no doyo orang no kekuatan niku orang no doyo kata ini istilah nopo usaha nyambut gawe akhirnya nopo ya kan juga penggawean uang jadi orang no doyo mana orang kancane nganggur jadi pa itu eh bukan jadi mak nganggur akali nang dia kan uang lanang wis gak brengosen ngono wis gundul si gak nyambut gawe akal munangan di padahal endelok lah kau lah ya nopo Allah Ta'ala durung nempleki daya sing daya niku wau ana krentek ikhtiar ana krentek nyambut gawe di samping ora ana krentek kadang ana krentek tapi wala kuwata krentek ana tapi durung kuat alasane yo napa yo apa wae
kate dodol ngene yo lek payu lek gak payu lek kok tuas rusak barangnya tuas rugi ngene. Kate ini nyambut gawe ngene yo lek kuat lek ke tengah-tengah gak kuat mulai ya di paido karo juragane kok karo mandore kok. Kok kate ning ngene kate ngene lha lek urung kekuatan yo niku wae bulet ini mriki iki. Ngono. Kira-kira sing golongan ini bulet itu akan letak kira-kira. Ngerti letak sampean? Bulet di utak niki lho. Mulane pun kata-kata lek ngombe ledak. Cek orang bulet di utak mriku. Jadi bulet mawon ten mriku. Tapi ya alasane ngoten. Kenyataane ora ana daya niku wau Allah Taala durung maringi daya. Tapi lek wis Allah Taala mara wong niku wau gelem ikhtiar maca hasbunallah wa ni'mal wakil. Panjenengan ya Allah ngono sing nyukupi kehidupan kula. Sing nyukupi ambaan kula, sing nyukupi penggawean kula, sing nyukupi ikhtiar kula. Akhirnya dijawab karo Allah Taala, iya anjen aku sing nyukupi. Ora dikrentekno. Aku kok kepingin sih mlaku-mlaku nang Pakis kono, ngono. Akhire di Pakis kepethuk wong. Sampeyan biyane pundi? Kula nggih cakra mriki mawon, cakra mriki etan mawon yen di Pakis ngono. Kerja napa? Nganggur mulai singan. Lah sampean iso napa sajane kula wis rabutan sembarang iso. Kula golek wong e boto. Rejek-rejek tukang kebon. Nggih beneran lah sampean purun. Nggih purun mawon kula wis suleh golek penggawe ketemu ta dae. Lho. Sapa sing pethukno ngoten niku wau? Lah niku wau napa jawaban khas hasbunallah. Dadi lek muni hasbunallah iku sampean di ati, di perasaan sampean kei panjenengan, cedek panjenengan, di rasa niku. Panjenengan ya Allah. Sing nyukupi kula. Panjenengane Allah sing nyukupi kula. Lah kaya gawe wong kenal lah. Tapi lek muni Allah sing nyukupi aku, Allah sing nyukupi aku. Jare ditakoni kancane sapa Allah iku? Lah iki rada angel maneh pisan. Oleh kula sampean iki lancene pinter ya. Lancene gelek sinau ditakoni sak umur sapa Allah iku terus iso jawab. Ha ono istilah kentekan jawaban niku. Sapa Allah iku? Ya sing gawe kon niku. Sapa Allah? Ya sing gawe bojomu. Sapa Allah iku? Ya kon niku mulai dadi bojone bojomu iku ya iku ya Allah iku. Lho, sapa Allah iku? Sembarang wis gak nonteki. Wong jawaban sak donya kabeh. Tapi lek gak kenal sapa Allah? Allah ya Allah, kok ora Allah takokno kok niku. Niku golongane wong angel niku. Wis angel itu Pak ngoten niku. Mbon. Atas kula panjenengan sedaya nggih, bali nang zikir niku au, zikir rupa sing yok napa mawon pokoke ten mriku ketemu zikir niku dadi syifa dadi tamba sampai didhawuhna nggih enten ngeten nggih ma sadaqata afdalu min zikrillahi taala akhrajau tabrani fil ausati ora ana sedekah nggih sing luweh utama dibanding karo zikir nang Allah Ta'ala. Mulane wong ahli zikir niku aja dijenengi medhit. Niku ahli sedako. Mulane wis bakal sedako niku nggih kula sampean niki zikir rupa salat duha, nggih. Salat duha niku kan zikir nggih. Zikir rupa salat duha. Lah ndutono ya napa? Ros-rosan kula panjenengan sedaya 300 lebih jumlah niku kabeh niku wau padha sedekah ros-rosan niku wau. Sedekah pira iso dimaknani sak ros niki sedekah 10, sak ros maneh 10 maneh, sak ros maneh 10 maneh. Niku lek mbahas ros-rosan. Lah lek mbahas dicilikno maneh sing ana ning menungsa nggih. Kula panjenengan sedaya niki kan termasuk dititipi karo Allah Taala niku saraf-saraf, dititipi darah, dititipi jantung, dititipi mripat, dititipi dadi semua orang barang dicilikno maneh dititipi sel. Lah sering aku aturaken. Sel sing dititipno menungsa niki jerene wong-wong jabone Indonesia niku kula krungu teko jabone wong Indonesia mriku. Niku jumlah sel sing ditemplekno menungsa niki kurang lebih 30 triliun sampai 40 triliun. Samane sampean dikon ngitung dirupakno sijine niku digesak repis kira-kira sampai para isuk jotul napa mboten. Samane sak sel diitung 1000 repis ngoten lho.
Iki lho, saiki tak ijoli dhuwit wis ngono, 30 sampe 40 triliun. Saiki diitung sak repis wong repis ngono, sik 1000. Repis rene 2000, 100000. Kira-kira ya sak pirang meni ngono ya urung tente wong 30 sampe pinten niku wae 40 triliun. Lho ngono lho, kadang sing ngilono wong tuane bapak nang aku ora ninggali apa-apa. Lho. Hah? Lah, jajal difahami de bab sel. Sebab ana sel niku wae ana bapak napa ana watu kira-kira. Lah lek ana watu berarti awake ya ana watu. Tapi lek sebab anak ana ne bapak berarti sebab ana ne bapak. Berarti bapak kula sampeyan iki termasuk ngekei warisan ten kula panjenengan sedaya rupa sel sing jumlahe 30 sampai 40 triliun. Lek dirupakno dirupiyano sak sel niku wae saripis berarti kula sampeyan diwarisi titik apa akeh? Cilik apa gedhe? Ya sak gedhen-gedhen ya. Lah wong cakra niki mawon ya. Niki 10 hektar niki cara-cara zaman sak niki nggih. Cara dihitung, wis digawe rega sak niki mawon sak meter sak mamane wis 500 ngoten kula gawe larang wis 500.000. Ono kira-kira 30 triliun. Mboten kan nggih? Mboten enten. Kira-kira ono ten mriku 100 triliun ya ora ono. Kira-kira ono 10 triliun ya ora ono. Lah lek sak ngono lho gawe tuku tanah ya cakra ngono, suku anyar kono ngono. Sampai ngulon maneng ngulon sak pagi sebarang isa-isa ya ketukuku abe lah ngoten nah. Lah ngono jere bapak nih kan ninggali apa-apa ae. Oh ya anak menyelek. Dadi menyelek anak ora paham niku. Pun syifa nggih niku maknane obat atau tombo ngono. Sodako tombo ni napa niku kelangan nggih. Jadi kelangan ini digambarno kayak penyakit. Sodako ngono niku tombone rusake barang. Ahli sodako barangnya insya Allah gak gampang rusak. Lah kula panjenengan sedaya kok akeh zikire padha karo akeh sodakoe. Kok akeh sodakoe insya Allah awak kula panjenengan sedaya gak gampang rusak. Nah rusake barang, rusake awak niki lah ya macam-macam ana rusak tenagae, ana rusak lakune. Tapi wis ahli pikir otomatis tembe kita oleh tombo terus wis. Dadi basa awak sabaten kabeh niku wae nggih maca Al-Qur'an ya zikir. Maca Al-Qur'an dadi tombo maneh. Dadi lek dipikir-pikir kula sampeyan lek jane zikire niku wae telaten, zikire niku difahami, dibuktekno sesuai karo kula panjenengan sedaya oleh golek ilmu, insyaallah badan kula sampeyan niki sehat wal afiat. Ngene di awal niku wae nggih kula lek ndonga lek diparingi sehat zahir ba, zahir batin. Ngono. Zahire niki ragane, batine niki nyawane. Zahire niku sing ketok, batine niku sing ora ketok, termasuk perasaan, termasuk napa angen-angen, termasuk krentek niku ya dikai sehat kabeh. Dadi lek wis delok dawuh niki nggih, masadaqata afdalu min dzikrillah taala. Dadi ora ana sedekah sing luweh utama sing puncak kampangane kecuali ten mriku niku wau zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi ya aja lugu. Engko dumane ngono ae. Tanggone sampeyan iki lho boto sampeyan sedekah e. Gak ngono aku tak salat duha e ngono. Heh. Di jopo iku ana wong njaluk. Jano, aku tak maca Quran e wong jarene di dawuh mas sedekah kok afdhalu min dzikrillah kok ngono. Ya dadi lek ngaji niku ya aja mek siji dikit tok. Nyangke ya. Babe dhewe-dhewe ana bab dulur Islam, ana bab tangga, ana bab dulur nasab ngoten nika, ana bab wong tuwa, ana bab bojo, ana bab nyambut gawe, ana bab niku bahasane dhewe-dhewe. Lah lek kula sampean niki samane ngaji cukup mek sak bab ngono, cara bangunan omah ngono aku mek sak babe lawange tok ngono. Heh. Ya dat, gak dari bangunan gak ngoten nggih. Dadi sing diapalno wis bab lawang tok ngene babun ya lawang. Ngono. Tapi kanggo sing melek, lek sing turu niku ngono wal babu utawi ngono walang ngono. Lah kok walang yai
iya ngono walangi nemplek lah lawang ngono akhirnya malah melek dati ini malah ngoten dati ini ya iya ibu ya ini ngoten jadi ada babi dewe-dewe lagi ya ada bab tembok dicipisan ada bab mana gawe napa niku wau genteng ana bab maneh usuk ana bab maneh lha mek lawang tok sing di sing diji niku wau ya kaya dadi bangunan niku wau ngene kula panjenengan sedaya nggih zikir ya difahami ngaten nggih nek bab enten maneh bab liya-liyane niku wau ana golongane qanaah ana golongane tawakal ana golongane wis macam-macam difahami kabeh lah akhire ilmu digambarno kaya dene bangunan siji ngerti kabeh ngoten. Lah lek wis ngerti kabeh jenenge malih kaya tukang. Ngerti tukang sampean? Tukang niku singkatane masih tuwek kanggo. Dadi ora ana tukang pangsiun niku mboten enten. Hah? Masih tuwek napa Kang? Kanggo niku tukang. Lah kula sampean ya ngono, lek wis ahli ngaji nggih, mahami, ya kaya tukang niku wau. Iki tawakal ya tukang iki, tukang tawakal iki. Khusyuk ya tukang Mas ya ngono iki. Ngono. Terus maru ndonga tukang Mas ya ngono. Dadi tukang ndonga, tukang ngono. Dadi lek wis tukang ora ana pangsiun, pangsiune. Ngono. Walae jenenge niku wau. Dadi tukang masih tuwek Kang kanggo. Ngono. Tapi lek pegawe lek delok umur ngoten. Dan delok umur. Pun balik nang ngarep nggih. Balik nang ngarep nika wau tamba nggih hubungane karo sedekah niku wau ngono lah niki lek diurut niku wau ya dadi siji niku wau sebab sedekahe napa zikir niku rupa zikir niku wau niku ya balik meneh dadi tambane ati ati sing waras ati sing cedhek nang Allah Ta'ala ati sing waras, ati sing ngakoni nang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ati sing waras, ati sing faham nang pengaturane Allah Ta'ala. Ati sing waras, ati sing ridho ikhlas nang nopo rosembaran pembagiane nang pengaturane kabeh nang kekuasaane Allah Ta'ala kabeh. Niku ati sing waras. Lale diwalik maneh, ati sing lara ya nopo gak lega gak lila diatur Allah Ta'ala. Ati sing loro ngoten maido sing ngatur loro niku wau. Ati sing loro padha karo kula panjenengan sedaya ora ana syukure nang Allah Taala. Ati sing loro ora ana madhepe nang Allah Taala. Kaya mripat jemuk loro ngoten niku mari yen dadine. Mula balik nang bab zikir niku nggih. Bab zikir niku lah difahami, dibahas, diangen-angen. Terus dibahas terus buat nenten teke urusan iki dadi zikir kabeh malah dadi ning ngoten tapi lek kula sampean iki lugu nggih kadang malah diwalak-walik ngono kan ana wong diwalak-walik iku maca Quran sama dengan zikir lek ngono aku wis gak usah maca Quran tak zikir tok ae lek kula jenenge lugu niku eh dadi lugu ngono mesti ini mboten ngoten. Wong maca Quran ngaten iku dijenengi zikir. Lah zikir iku ora mek maca Quran tok lho malah ngono ah. Ana niki ana selawat ya zikir, ana maca istighosah ya zikir, ana ngomong apik ya zikir. Ana wong niku wau ngrungokno barang-barang napa urusan-urusan sing apik ya klebu zikir. Ana maneh mandang ngaten nang wong sing alim-alim ya klebu zikir. Jadi mandang nang wong sing alim-alim klebu zikir. Mulane sampai kula sampean niki di omah-omah dipasang foto-fotone gurune, ulama. Lho karepe ya napa? Dayoh sing padha teka lek nguwasno cek dadi zikir. Lho ngoten lho. Dadi lek diurut niku ngoten. Tamu sing teka nguwasno iki fotone guruku cek dadi zikir. Ngono. Jadi gunane niku aku ngoten urusane niku. Dadi masang-masang gambar ngoten niku. Dadi ora berarti mae iki gawe sombong-sombongan tok iki. Ora ngono. Ngono. Wong sombong niku ya percuma. Lah dibahas niku. Harus balik-balik nggih. Kula panjenengan sedaya sing jelas
ojok mandek-mandek oleh golek ilmu, terutama ilmu ini bab zikir. Nggih, muga-muga karene umur kula panjenengan sedaya dipun tambahi pitulung pitodo, sehingga karene umur kula panjenengan sedaya niki dipun tambahi manfaate, dipun tambahi kebahagiaane, manfaat dunya, bagian dunya, manfaat akhirat, bahagia akhirat, sedaya jamaah keluarga kabeh. Amin ya rabbal alamin. Pun kekirangane nyuwun agunge pangapunten kula akhiri ihdinash shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.